ingkang sawetara singitan wonten ing mriku nggih garwa Swargi Prabu Pandhu Dewayana Dewi Kunti Taribrata Yekti Putri wingking saka Mandura anganding para putra nggih Puntadewa Pinten Tangsen pratane Raden Permadi tunjuk darane iso sula. Awit saiki iki awi campur sarian ngono kuwi ya keneng ning ngene iki dadi ya sapa sing ninggal. Ulane. Lha iya. Ya kuno kowe kan sune campur sari nanti isuk lah. Mosok umbul donga diganti karo umbul-umbul. Apa datane? Mandaku lanjut tok. Kayak sapa ndara sapa? Ndara Induk. Kunti, Ndara Kunti. Apa? Dora Kunti Taribrata kok.
ora kuwi piye to ndoro kuwi kali bro tok wes sing bengak-bengak iki dikirani teko Bisa loh mas, sinyalnya bisa lagi. ndoro kuwi kali Lah aku mau WA kan ora yo. kuwi ngamine para Jawa ya kok manine ibune lah iya ibu karo ngantini padha Mulire ndoro aku tak diwaca kayak Bintang Saksen Bintang Saksen Sangka diam-diam ngambil Kami kok kono yang mati jadi tersangkane. Tersangka iki pura-pura mengambil niken tapi ambil pisang goreng sudah pakai penutup pakai wajah gabungan jadi ibu katen lho yo. Aku ketok lho. aku kangen loh Sino? syuting terus Foto wae yo. iki loh barang bukti ini kan Suwan mapan ora kasino nyuwun ing waktu mutus ora stro. E opo ora mati ora kakek matu. isine tak tempu terus Pak Iya. Malah didang-dang iki to. Cepet kok mlakune gundulmu iki bapakku kok ora teko Tapi paling para dedemit ing watara nalika sekolah wujudake kahanan. Wujud kraton Kencana iki masuk. Sapa wae kang ngabaun somapan ora iku nanging dadi pangansane para jin cacah 5. Ana jin Yudhistira, ana jin Dandurwacana, jin Suparto, lan jin Nangkula lan Sadewa. Pratane Bupati yang para jin ingkang mapan Indraprasta Patih Gandharwa Bae Raja Pati Raja Matur Pati Raja